nanging boten prayogi kados pundi Kanjeng Ibu. Jarene Trimadya Candra. Triwilangan 3 madharaning tengah Candra sasi. Sliramu rasuwaning Praja Ndrawati. Ya rasuwaning Praja Mandura ki jalarane apa? Dawa rasa pitambuh. Tumrap keluarga agung ing Praja Ndrawati. Mula Kakang Udawa kudu nerwasake apa sing dadi wigatine. Kauning anuduh Kanjeng Ibu dalah Raden Haryosyaki. Anggen kula Trimadya Candra mboten sowan wonten Praja Ndrawati. Kula menika sawegya andarbene raos gembolaning penggalih. Kapan kepatihan Widara Kandhang menika dados bumi merdeka. Kawit mederek sejarah dipunanggep bilih bumi Widara Kandhang menika kalebet blengketan Praja Mandura. Pramila kula menika gadah pengangen-angen bilih papan mriki dados papan ingkang merdeka awit penyunipun para kawula ing Widara Kandhang menika mboten kepengin ke bawah keperintah Praja Mandura. Sasampunipun mboten ke bawah keperintah Praja Mandura, kula kepengin bangun mboten namung papan wismanipun para kawula, mboten namung among tani nandur wiji werdidadi, nanging nelayan wonten ing Widara Kandhang badhe kula indhaken ingkang dados kerukunanipun. Kang sarta kula indhaken ingkang dados wulu wektunipun kanthi srana nguri-uri budaya tilaranipun para priagung luhur pinuju para nelayan utawi para among tani ingkang samya nguwadimina wonten ing madaning segara pikantuk rejeki ingkang kathah parikedah ngawontenaken wujuding tasyakuran ing ngarasane Gusti lumantar agami kapitadosan ingkang sampun rinasuk kang sarta adat lan sahadat saged gandeng reruntungan. Adat menika budaya tilaranipun para priagung luhur utawi nenek moyang utawi budaya tilarane kaki lili dene sahadat sarana manembah ing ngarasane Gusti lumantar agami kapitadosan ingkang sampun rinasuk. Pramila duh Kanjeng Ibu keparenga paduka Kanjeng Ibu menika paringana pangestu dhateng kula murid gayuhan kula menika saged kasembadan badhe winalika kados pundi kula menika sampun damel nawala surasaning nawala kula menika badhe nyuwun negari Mandura ngrilani yen bumi Widara Kandhang menika dados bumi ingkang merdeka boten ke bawah keperintah Dwarawati boten ke bawah keperintah Mandura. Pramila nawala menika prinipun sampun tinampi dhateng Gusti kula nalindring Mandura duh Kanjeng Ibu. Tobat. Ora nyonong Gerudama. Jumlane sedaya ngaturake nawala kalanan Nger Prabu Baladewa. Ringin Nger Prabu Baladewa banjur ora rena ing penggal nggih. Swarga neraka kula saged badhe anglampahi. Kula setyaki kepiye kula? Pangapunten Bibi. Bawanipun kadang tega larane kula mboten tega matine. Sewanci-wanci wonten ingkang boten narimaken dhateng pola tingkahipun Kakang Udawa. Kula menika badhe dados benteng. Menapa malih kula menika kebawah keperintah dhateng titising Bathara Wisnu. Wong seneng ora kurang pengalem, ora seneng ora kurang penyacat. Semongso-mongso badhe wonten ing damel citrakanipun Udawa kula menika badhe nderek dados weweteng. Yen kados ngaten Raden kula ngaturaken genging panuwun kula Kakang Udawa Haja Wasumelan. Ibu ngaturaken genging panuwun saking pangestu ingkang paringaken dhateng kula. Kula dadi sampun anak kala wong tuwa pranjaya nggih.